Yo. Lah kowe iki lho nyapo ngono lho. Heh. Lah kok wong edan to? Lah wong diteri kok malah wong edan piye to? Lah wong gak diteri ya udah janganku ya Ya ora apa-apa to nya. Ki saitik ya. Lah saiki engko dijangan ya. Lah saiki jangan apa? Heeh. Yo. Lah lentuk. Oh, pinggir kali. Tunggene dhewe. Yo. Matur nuwun ya. Heeh. Ya, lah kuwi apa kuwi ning weteng kuwi kok bedoso kuwi? Sabun. Heh? Sabun. Yo.